Dumateng Bapak Zainal Arifin selaku kados tiga ugi ketua takmir mushola Al-Hikmah wekdal kita aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Dumateng pangasanipun para alim, para ulama, dilangkung dumateng Al Mukarram Mas Kiai Busarul Anwar ingkang sampun rawuh, ingkang kita tenggo mau itu hasanipun serta kita cadong doa. Dumateng sepuh bini sepuh uga kasepuhan wonten ing masa Dusun Ngasem dilangkung Simbah Sadat, Bapak Thohir, Bapak Nur Yasin, lan dumateng pengurus ketakmiran mushola Paduan Karangasem Gusipun Adi kula, mboten nyuwèken dumateng Pak RT estu. Kula jane niki meh matur niku pun berkaca-kaca ngene. Estu. Dados napa ingkang kita pirsani teng ruangan menika saking pelaporan, saking regenerasi kados Mas Ardi, matur nuwun Mas Ardi, sampun saya Mas Ari Sugi. Kagem salajengipun kula suwun dumateng sanesipun mbok mangke mushola Karangasem kok regenerasine ra ono sedih lho Mas. Nah niki pun muncul-muncul bibit ingkang sampun kersa ngisi kangge acara, kula nyuwun dipun tingkataken malih. Nek perlu mangke kangge Kiai Busarul Anwar saged bimbing MC nopo sanesipun kula nyuwun ngaten niku. Nggih. Di sanes wekdal maksudnya. Estu saking kawula atus sama ketakmiran ingkang sampun diaturake saking bendahara kala wau. Nggih. Namun saking matur jayakumullah asanal jaya. Sedaya ingkang panjenengan jariaken dumateng mushola. Mugi-mugi dipun bales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang sae sanget. Nebihake dumateng kita sedaya billahi gampil anggenipun pados rezeki berkahi sedayanipun. Enggal cepet lunas utange. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mboten nyobaken dumateng masyarakat Desa Roning, masyarakat Dusun Ngasem khususipun ingkang Kilen Gandur sampun kersa ngasta pasugatan. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ugi paring gantos ingkang langkung sae malih amal ibadah kados amal ibadah. Amin. Amin. Esuk kula matur napa jane iki terharu lah ngeten niku. Dalu niki estu sampun kondisi ngaten iki jan masyaallah. Remen lah. Lan niki temriki estu kula nyuwun pangapunten dumateng jamaah mushola Al-Hikmah Paduan Karangasem. Kula pilih anggenipun kula ngampu ketakmiran menika saking bangun mushola kok ora ana rancangan saka awal. Maune meng mlester saiki kok keramik malah tuwah. Lah niku panci kula le napa nyikapi niku sampun takdiripun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi napa? Keramik niku ingkang tuhan niku kathah ingkang sami ngenyang. Sinten sing kalau wingi wonten rasan-rasan kaya keramik iki tak tuku Pak. Wong kula iki pengin ngaten. Dadi teng mriki kula mongke ugi bahwa keramik ingkang sisa menika damel aset amargi mboten bosok. Nggih, teh mawon. Nggih. Insyaallah mangke mbok bilih wonten pelebaran, mbok bilih wonten perluasan malih kangge nyekapi jumlah jamaah menika kita saged ngecake pun wonten modal keramik ngaten niku. Dados dumateng masyarakat khususipun jamaah mushola Paduan Karangasem menika keramik kula mungkin mboten dipun lelang. Ngaten nggih? Nggih.
saestu kagem Pak RT, kagem seluruh unsur ketakmiran khususipun Mas Muslih nika kula tingali ban sonten pas zaman perbaikan musala menika nyapu nggih ngepel lan niku temriku haruni kula estu. Jadi matur nuwun Mas Muslih, lanjutke mugi Allah yang bales kaya mawon. Amin. Matur Gusti Allah, Gusti Allah yang bales. Kata lebat anggenipun kawula matur kula nyuwun ageng pangapunten namung kula cekapi semonten mawon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.